sama mulat busana nirasutera pancawarna lakon beksan angke manis sasuliye. Nggih, dalam aturaken wilujeng dalu kagem Abah Tasmanto beserta keluarga besar. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem Bapak Ibu warga Dusun Badas, Desa Kelor Arum, leres nggih? Salah napa Bu? Nggih ngapunten. Mboten supe dalam aturaken wilujeng dalu kagem penggemar setia Budi Wijaya. Niki hajatanipun napa? Tasyakuran malam tahun baru. Mboten supe-supe. Semoga Kang Mas diparingi rehana.
lare ko aku temenan kulite yo kuning langsa alise nanggal sepisan rehana rehana lare ko aku temenan kadung aku jalanan yo koyo jamar kaina aduh rehana ison yo sing kuyang lembiko kari sing ono liyane aduh rehana ison yo sing kuyang kari sing ono tunggale aju kejaro sen sopo semaure Semairan apa bu? Aduh kari sing kuyang gelem omongnya temenan mandane iso keturutan duwe rapi koyo rehana jaluk paran lekane jaluk kuliah ya
Tepuk tangannya buat si gemoy ibu. J Wilujeng Dalu Om Jono. Nggih Wilujeng Dalu ning Sanana Disco. Kalau mau jenengan sawon ngaturaken tembang Rehana. J. Tembangnya saking Banyuwangi. Tembang pesisiran nggih ngaturaken sembah nuwun panjenengan Bapak Sohidul Hajat ning dalu punika hajatanipun tasakuran ngiras menjelang tahun baru. J. Matur sembah nuwun ngrawuhaken Budi Wijaya saking Jombang. Ugi ngaturaken sembah nuwun selamat malam Abah Kirun juga Cak Kadir, Cak Tesi ini sudah hadir lagi istirahat di belakang. J. Nanti perform acara lawak. Oke, monggo dikasih kesempatan untuk panjenengan Bapak Sohidul Hajat utawi wong ganteng pasukan kaos putih bisa request. J, mumpung ada di sini kita happy bareng ya Om Jono. Oke, monggo panjenengan Bapak Tasmanto te perwakilan dipersilakan. Pripun iki sumangga. Oke, belum siap. Monggo dikasih kesempatan. Niku enten sing sampun melampah Mboten. dikasih support mawon. Oke, monggo dilebung. Monggo panjenengan Bapak Tasmanto. Nggih. Ngersakaken tembangipun napa Bapak? Napa Abah? Sembarang. Caping Gunung Om Jono. Oh, Caping Gunung. Nggih leres. Inggih niku wau saking Setro. Pasukan Kopior nggih sampun request tembangipun Leyeh. Monggo dulu yuk. Saking Bapak Tasmanto ngersakaken Caping Gunung, monggo. Delewung sudah siap? Siap, Bos. Tarik Mas. Ledrok. Budi Wijaya lagi. Oh enak Mas.
zaman berjuang jarak kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi serene wis menang keturutan sing dibadan ingin ninggal janji ning saiki apa lali ning gunung tak jadoni seko jagung yen mandung tak silihi caping gunung syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang kone padha lara. Satu tebang caping gunung, jangan Jeng. Bapak. Sono mari karya wangi kembange kopi renteng turut tepan cemlorot kaya salaka godhonge ijo awe-awe marati rasa ayam tentrem nyawang kopi ini ayam kopi kambang meretondo Arab metu mulai setahun sepisan ngondo kopi biasae woi arep renteng gede-gede dompolane sing lugur ndek lemah sisa luwak iku arane mak bapak isun arep melaku angon bebek turut pinggiring banyu mlakune supo sing durung sarapan angon bebek ning tengah sawah ra peduli panas lan udan bebek seneng ora karuman ngrasakno hati saran nggih pamundutanipun kembang kopi sampun Mas Jono Nggih, sampun.
Kita simak kembali dari keluarga Bapak Tasik. Tasik. Nggih wonten niki Monggo sarung jagung. sarung jagung. Nggih. Ibar sarung jagung maki kula selat pamudahan Mas Mas pasukan kopior nggih. Layah-layah mesake ke sore ning oleh Nggih Mas Jono. monggo sarung jagung. Kebaca tresno ora gawe kena ragame kucimu yen saya jalalino piye janjini laiki sarungi jago apaan cenyata abadi tanpa rinoso watone kelakon bisa gandeng rukun manunggal lahir batin senajan menggawa gunung modon jurang tanpa pitu ning nyatane ngono prasetyane ati bunga susah padha dilakoni laiki sarung jago halo apa mati bangsin padha donya kangi bebasani sarung jago panteni apa tresnani nggih Mas sarung jagung sampun Nggih, monggo salajengipun layah. oh nggih siap Mas Nggih, Ning. niki enten sing nyuwun bunga desa Nggih, gampil. nggih Niki wonten sing nyuwun warung tenda nggih wonten. Jamian onyok lebet nyuwun okong semok. oh nggih Mas Nggih, mangga yo Dewa. Dene wong sudah siap Siap, Bos. tarik Mas enak tenang moto ngantuk ora kaliban moto melek karuan leyeh penak tenang mikir besok rakyat tekan mikir besok kejengkelan leyeh penak tenang orang
jalo ora katuman ora antun sur kampiran leye penak tenang ngebai jalanan tepuk tangan dong 1 2 3 ya leye leye penak kadung ceceror tenang leye penak tenang mikir besok raga tekan mikir besok kecekeran leye leye penak tenang orang jalo orang ketuman ora antuk jur kampiran leye-leye penak tenang pengangguran ora ketuman ngebai jalanan tepuk tangan dong 1 2 3 ya terima kasih leye leye penak tenang terima kasih Banemon bareng-bareng Budi Wijaya yo kita kopi susu alu tangan asik asik gedang goreng panas bisa yang disediakan orang meja yo biasa lu truke Budi Wijaya asik asik singene ayu temenan asli wes kadung
monggo patut Jenengan mau. yang berhubungan dengan tahun baru. Ayo belajar. Kebadas dekat Surabaya. Cakep. Budi Wijaya pancen isting. Mewah. Mewah. Yo. Kita perkenalan dulu ya Mas. Perkenalan. Ibu-ibu, selamat malam. Sindene Budi Wijaya, ayu nggih. Ayu nggih. Kasih tepuk tangan 1 2 3 ya. Ada siapa Mas? Terima kasih. Ada Nyantika. Luas iki. Luas. Ada siapa lagi Mas? Disusul ning Putri Wijaya. Terima kasih. Ayo Tri. Gemoy. Semanun. Ayo dong. Sik Mas, sik. Tunggu. Si Gemoy maju setuju. Setuju nggih? Kasih tepuk tangan dong 1 2 3 ya. Ayo dong. Luar biasa. Ada siapa lagi Mas? Sanana Disco. Aina. Si belajar Pol Petit. Sopan banget deh. Terima kasih tim Kopior. Mas. Gini. 1 2 3 4 sudah Mas. 3 terakhir. Kari sopo Mas? Ika Rempong. Sopo iku Mas? Dirimu sendiri deh. Aku lo Mas. Tare Mas. Ayo Mas Abre. Sikat. Yo.
Satu tebang warung Warung tenda. tenda. Ayo Geng Ageng. Melayu, melayu, melayu. Monggo Mas Agung dipersilakan naik. Waduh. Melayu, melayu, Bos. Jangan no melayu, melayu. Halo Besti. Nggih, monggo Mas Agung. Cek ganteng ya diri. Delepno iki nih, delepno. Nisor. Nah, kok jaga apa lah sih? Halo. Halo juga. Sik ta lah, aku tak sapa-sapa nyapa dulu. Ya mau saya mau kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Tak dongakno pada sehat walafiat seduhanten mawon nggih. Amin. Amin. Dan juga buat keluarga besar Bapak Tasmanto, juga Bunda Titi, selamat menikmati. Ini monggo dinikmati. Iki dikon apa kuwi? Lambo sama Rene lapo. Aku nyanyi dewi apa bareng-bareng? Sakarep sampean pokoknya sampe nyaman. Aku ya gak berdaya, mana mbak sing iki Mas. Wah, lo gak bahaya dah. Mas Agung, Nggih. ada permintaan jambu alas pripun? Oh Gimana? nggih, wong iku ya. Aku di sini. Nggih, siap. Jambu Dugi alas. sinten niku? Bapak Abah Seger. Abah Seger. Ya Allah, tak dongakno seger kabeh. Kaya sing dene seger kabeh. Ya amin ngono lho, wong rumangsa seger kok gak amin blas. Ayo Mas. Budi Wijaya juga ada Yuli Jaya Audio. Iya, iki Iya, audione wae wong dhewe jerakane Oke. dhewe. Masalah live streaming YouTube. Tak pikir kamera ternyata HP. Ayo gini, sing rumangsa ketiban nyampur maju gini salah situ. Aku wis. Aku nek 5 gak kuat. Sak kuat-kuate wong lanang lek imun 5 prosoku lede. Hah? Sing iki. Semen pek. Bareng-bareng Budi Wijaya. Ayo Mas. Enak ini. Lapangan luas. Kelingan manis esengi, terus kelingan lemah kemuyune, tresno lan kasih sayangi, karep atiku kelakon dadi bojone. Sayange bojone loro, nanging aku wis kadung tresno. Longso rasane ati, yen aku ra kelakon melu duweni. Wayang jam-jam. Jambu alas kulite ireng, sing digagas arek tau meteng. Ana madu dirubung semut, durung metu ojo dijabur. Enak lho, enak lho.
sensasi semok cantiknya Indonesia. Ide ijo sing ngerti kakak suwis tuwe bojo. Ada gula ada semut turun rondo ojo dirembo. Nah ada ini loh kira-kira tak kandungi. Nah ini kan sangat nih saya tidak kuat. Alah tenan nih. Bareng-bareng dilakoni. Jambu alas sedek manis rasane. Senadyan bilas tak anteni rondone. Sayangi bojone loro nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku ora kelakon melu duweni. Yuli Jaya Audio matur kasih. Wis matur suwun yang berlabel Yuli Jaya Audio. Kok mek situ wong iki. Lho. Melok iku. Yang merasa kaos Yuli Jaya boleh naik. Setuju nggih Pak nggih? Wonten nggih? Ayo sing rumangsa duwe kaos Yuli Jaya naik semuanya. Panggung sakmene gedene iku lho, terus gaya apa? Napa? Juragan jauh rating. Oh, kok gak rene dhewe wong. Buat Bunda Titi mungkin Abah tadi udah naik, Bunda belum naik. Gak gelem wong ya Allah. Lah sing melok ae. Tak ajar kabeh iki 5 iki pira wene 5. Nek iki ngono ngene ya Allah. Aja mimik tok ae kok gembuk ben kok mimik tok ae. Saya tak takoni. Nggih. Awake sik pancet. Lho pancet. Rambutnya pancet. Nggih. Iku musik pancet ta? Pancet. Oh, beke banget. Nek gak percaya bukan. Lho, saestu nek aku modal prasmanan iki tau buka iki. Makane guyang-guyu nek foto aku. Oh, gak ngelayak. Iki. Aku kan modalkan prasmanan, buka dhewe tutup dhewe. Prasmanan iki ngono gak mungkin ditering ini. Gah. 2002 maring ini 2002 ngene. Aku kenal mbek iki. Mau wis tahu. Loh, ya kan? Kamu kan belum iki kita ngomong dhewe iki. Engko tambah tak kei enak. Gini. Kamu dutane mau nyuwun apa? Mungkin dari Bapak apa ya? Ngomong jujur. Jujur aku gak ngerti rating kok. Zamane mbak aku biyen lo jujur. Aku wis jujur lho, manuk ono satpamku lho. Ajar bisa ngono. Hah? Sembarang wis, aku dhewe ya. Arjosari. Tak kon ngosek berjamaah ini. Iki sing cilik aja gembul cilik, ku tambah cilik mimpes kon to. Apa sing gede gembul gede, cilik gembul cilik mimpes tak andani. Ndang rada rono. Sing iki cilik, sampean kok seneng nek cilik-cilik. Melok sampean. Yo beda keyakinan le, pean yakin arep dek yakin gak arep. Yakin aku sing gede-gede mbok ojo jajar gede-gede. Nah, yo ngono sitok. Wis aja royokan ya Allah arek iku rek. Iso mlaku blok. Ayo Lek, Budi Wijaya. Iki aku bagian pinggir. Sembarang Panggungnya cek gak jomplang ta? Nggih, mboten napa-napa. Gawe cagak nek nggo pentung ini. Joget pingin aku jogetnya pingin semok. Aduh, kok cuman gitu aja.
30 Oktober ndek wingi SMS-mu isi ono hati iki tak simpen ono jero folder pribadi terus tak waca saben awan saben bengi saka terminal Arjosari kowe pamit budal ning Bali ambo ten pasar ambo ngendi ambo kecantol Jawa Australia nanging saiki kok ngajak bubar opo kowe kepincut Jawa ning pasar keputusanmu bulet tekadmu ning bandung aku padang dalanmu wis tau ngrasake yen ngajak pisah aku mung manut wae coba tutut den pasar akeh tunggale pilih ketut pilih wayan apa mati semuanya digawe kembali ini mana ini tuh ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha aku wis mbok wanti-wanti ojo nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi timbang mikir kowe penak rumah wae sopo ngerti aku ngipi petuk kowe ajrone ngipi terus bengi tak jaine yen ra gelem aku milih kancamu wae Budi Wijaya Yuli Jaya Audio ora prawan ora rondo aku ngerti kowe sapa ora Joko ora Dudo karo aku jane padha diwanti ojo nganti aku lali tapi engkau lupa diri cintaku kau bawa pergi timbang mikir kowe penak meleset wae sopo ngerti aku ngipi apa tuh kowe jrone ngipi terus kabeh tak jani ra gelem penak tak perkosa wae
tahu tak perkosa kabeh. Tak Nggih. kon leset mlumat dhewe-dhewe iding padha krasa. Krasa ora sampean krasa ora? Rasa pol. Gak to. Wong Pol. burung tak tempelno kok krasa piye? Iki Mas Agung, mohon maaf ya dari Nggih. waktu kita bagi. Jumpa lagi di acara Budaya Sekarsari. Mas Agung Juwanda sampun ngaturaken 2 buah lagu. Terima kasih. Pun. Sampun. Loh, maka di acara Budaya Sekarsari sambung malih. Nggih, siap. Monggo dilanjut. Nggih. Untuk apa ya mau Bapak ingin gon kersa. Mel aku jaran ta. Jaran sampai aku ah. Nggih. Readingnya ngapunten mangke ten Abah Nggih. Kirun nggih ten acara lawak. Nggih. Keningipun rating. Monggo perform terakhir no satset. Monggo Mas. Nggih. Yuk. Nggih. Mas Agung iku kalau celeng. Hai. Celeng Oke, monggo. Nah, yuk. Yuk, ini trompet. Yuk. Iya si trompetnya Budi Wijaya. Yuk.
stasiun balapan kutha Solo sing dadi kenangan kowe karo aku analika ngeterke lungamu ning stasiun balapan rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku ora krasa netes elo ning pipiku dada sayang selamat jalan janji lu ngomong sedelo cari sewulan ora ono pamitmu nalika smono ning stasiun balapan Solo jare lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali dada sayang dadaku yang ini selamat jalan janji lu ngomong sedelo malah tanpa kirim warta pamitmu nalika smono ning stasiun balapan Solo janji lu ngomong sedelo cari sewulan ora ono lali apa pancen lali yen eling mbok enggal Budi Wijaya Momoy Sak Jose.